Mbak. Halo. Iki tanganmu ya gini. Untuk pala jengking. Kok Iku pucung. ora ora. Ra ngrasakno. Golek piye? Ben gue piye? Untuk matamu coba jengkol kuwi. Ya, kalah karo kala jengking. Lah kowe udah ngrasake lele. Sire dampet-tampet kok. Karo wong mana? Wah, lu mau manak trot. Ora nang marine kok. Coba ditari no. Engko ditari kok bayar 100.000 menderat dintuk no. Iki ya wingi kejadian iki. Kok pucung. Terus? Itu mak sengat. Dia nang jengking. Lah kalene jengking roh tak pateni kok. Masih tuh tidak unek mantri. Lha piye? Jangan tak sore.